Milah sukses liwo mbokku jebul kleru. Sik. Nah, iki Sugeng Dalu Mas badhe request tembang. Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih, matur sembah nuwun. Ingkang nembang sinten? Terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang, saka Jepang. Heeh, saka Jepang ki. Iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya? Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora mah. Nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh. Ana meneh, Mak. Heeh. Iki ana Sugeng Dalu. Ana Sugeng Dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki Sugeng Dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran bataku apa aran boto kuwi? Aransemen. Maaf durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Heeh, bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki? Mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa mak? Komposer. Komposer. Heeh, kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Heeh, ya mengko coba iso apa ora iki. Kuwi ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok-dok monggo ayang-ayang krampul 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 krampul. Ora mak kuwi lak bocah-bocahmu. Heeh, ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Ana meneh. Sugeng Dalu Mas Gading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-goro. Oh nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangun Banyumas, matur suwun. Ya, Mak. Saka Banyumas, saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Heeh. Oh, iki ana meneh iki. Sugeng Dalu Mas Gading, Sugeng Dalu nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono ki sia-sia iki Pak nek karo Sibah. Siapa? Sibah. Kae iki Mbah D. Mbah D. Heeh, kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana Bupres ki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Heeh, caping gunung dhisik ben dibawani dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku melu ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksude tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane dirjal mong kaca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Siraku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga
sedaya dikasih uang apa iki ya dikasih nggih niki terus dina iki Mas tambah panjang umur minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih saking Pak Siswa nggih siap niki wau mengki kula wacane melih Pak kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bengi iki kan rak yo gak ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti le ngadeg mongko sile jumeneng mongko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mongko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datuk-datuk. Tak sumet malahan kowe Tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo di nganu ngagemik Mbak, ampun mboten ngagemik mboten krungu niki mengki. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang apa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Ora ngerti wae. Lho Bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak ya. Wah iya no sekarang yo ngerti dhewe. Iya Pak. Digolekke nganu apa proyektor apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromax apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah ngono kae tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilane apa. Padiake. Iya. Enggak bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, oding Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Penak Dik, heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo Mbak. Monggo Dik, heeh kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, larak. Saben bengi. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyawang Mas Gading to, Mas. Nggih. Jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang ditutup, Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Mpun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih.
mulih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya kula cek kurang lek ngene iki. Lah iya lah. Ya nek gur ping loro ki ya. Kudune ping pira, Mas? Tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh. Dereng tak jengglengke kok, sekedap. Iya. Pripun? Kok mboten ket wau-wau? Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya, Mas. Heeh, harus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Nggih niki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Mulai sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung ketok ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae, ora rasa kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya ada, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Pacitan Wis urung. Kula pisan mawon nggih pun tuwa soale, nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser-geser iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya ora ngantuk. Apa? Lho, jane ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Monggo. Kedak aku telak omong sing aneh-aneh kok. Panas. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten niki napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyuwun pangapunten napa? Mandang kajenge sedaya. Wis danten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone cemedho. Ya ora Pak monggo kowe sing ngiringi sapa? Ayo wis. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Ha, anu kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko.
Saka apa jenenge fosile warga laras. Saka pajak dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok iki. Merinding aku. Iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, ya. Wih, lah kepiye to ki? Ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Ora. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok malah meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir, oh, Jang. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya an ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, mau yon. apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Wani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak le ya atot. Nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki jek. Ale ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kuwi? Karepmu. Iki umpama aku saka kene mlumpat rono ki oleh ora to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jejer iki? Gesere sinten niku? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, nama iya, semringah, ah, semringah. Apa mau boys iki lho? Saya. Apa me apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu. Lah adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karangasem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae, ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa, Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karangasem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojok ke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Heh? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene enom dhewe ya. Enom dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure? 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo we enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku.
Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kero. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angara. Sito. Oh. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak? Neng Bambang Lipuro. Katoan Mas. Katoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karangasem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sanguku kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya, balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih parian napa niki nggih. Bagoku Nah, mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakune mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Ya yo ora payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3? Ora. Pisan wae ora apa-apa. Pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah ya. Nah, ngono iki. Apane iki padha? Mbak Kone mau lho kok. Ya beda ah. Loh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? Ya Aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem. Waduh kok mlempem. Apane? Kuwi krupuke. Oh, kuwi krupuke. Mugi warga Karangasem. Heeh. Sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sok rasing nek rasan-rasan iki saben dina kok rasan-rasan iki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong. Oi. Apaan tuh? Kuning warnane. Nek kuning iki ya aku sok nemoni ning kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh, larang. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak. Mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian.
Lah iki Dik Lintang ki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, nggih. Lajeng sinten melih? Mau kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh lah iya. Karo dikeloni. Wit. Sing ngeloni napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi mau ya? Tekan mriki. Oh nggih. Diteruskan kuwi medeni rotokan. Wong maca ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya ayo. Panas sudan aleng-aleng caping Sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sih maksud. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, ini Justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitek iki? Iki pitek iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Nadia Wadon Sarata Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Gading. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dik niki iramane warga laras iki Jan pu enak Mas, jos tenan, mantep. Dapi-dapi buanter tenan. Mas, jan cemplung ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu, Aku nggih. Tadi dari Kediri gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah.
Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis ra apa-apa nek kene Bede. Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Copo, Gading. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ga. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur sing kalau tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh, kenapa Iya, Mas? Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Karena aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, jarang. berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya? Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh? Manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa. Wu. Wu itu bulan. Bulan, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul lho mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki kapel padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak bajunya. janjian. Cocok ya. Cocok iki lho le kamera cerak banget iki lho. Ngopo? Aku video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Mau masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku kuwi iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Bagus sekali. Nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, men kita gleleng to. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu ya Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Oh, ding lali ya. Jana, li ki apa Mas? Iya, Lin. Lin ki. Kalin. Apa ya Lin? Apa Mas? Lin. Lin iso para? Lincak utuh. Lindu ke Banter. Lincah. Lincah ki obah wae pokoke. Terus lin.
Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus lintang. tang. Tangki. Apa? Tangki. Tang. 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 Tangki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano sepeda motor ki lho, Mas. Bu, Stang-stang ya jenenge. Beda. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang. Tangki. Tang. Apa? Tang. Tangki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, mana? oh lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Nah, eling mati aku. Lintang. K. K. Kai wes. Kai. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. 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 Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar kaki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh, kayak ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to Lintang entek ya. Kairo. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, no. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Iya, Kairo. Pak Lintang Wukir. Pawukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok kuwi apa, Mas? wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho New York, aku. Mas Jan, New York wae. ono, Terus- terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu Oh. pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Ijen, Ya itu aku kok- antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Iya. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, Iya. fans warga Laras semuanya. Iya. Semoga sehat selalu, dimudahkan Amin. rezekinya, lancar juga rezekinya, Amin. sehat selalu, sukses selalu ke Amin. depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas Iya, ya. Yang amin. pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo, Ayo. sopo sing arep genteni aku nyo? Tak medun. Dolan aku takan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. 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 Dusun nep desa ngene iki. Nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Poncong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk, Jan. melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebakmu tekan buri kae. Oke. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayang tenan Rame. malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Hut. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jana song. Iso aku. Mas? Hah? Sing marai sapa? Kuwi sirahe slewah kuwi. Nggih. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik Nggih. buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan Amin. panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Amin. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Amin. Ingkang sampun sepo-sepo enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup
Laras Ganindra nggih. Japilan. Nggih. Jan iki Wonten mau pundi? 4 mobil loh, Mas. 4 mobil. Iya. Wah, Alhamdulillah. elok tenan, nggih. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas Bapak nggih. Jan kaya kok Mas. Hari ini kok Wah, iso nggih. ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebang Mas. Kebak. Iya. Kira tok 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih, Gadi? minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi Tadi saya kaya nek sing nyuwun muga nyawiji. nggih, Gimana Mas Gading? nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Nah, Mang Cobi. Niki. Lah kok kaya ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk, Sik, gatel Mas. apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, Nggih. laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputo budaya. Seputra budaya. Bedoyo lah ta ya Mas. Aku Bedoyo. ora iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat apa ini ikut, Mas? ikut. Ikut Ikut. Apa ini Mas? ucapkan, Mbak Yu dibantu toh Mas? ucapkan lah njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi Apa nggon ini, kono Mas? kuwi. Ah, nggon kono kuwi. Seneng. Semoga Oh, semoga. sedaya Semoga sedaya dikasih nasi. Hah? Apa iki Mas? Dikasih maju, oh maju. majau, Semoga semua dikasih semoga sedaya dikasih maju. maju bejane Kok bejane? beja Semoga sing meng meng sing wis mbok wis yo niki pokoke Pak. ora kena diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan rezeki ingkang kathah bagya mulya. Amin, Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang kuning dan gubuk asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih, duet niku Duet. terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri, Bapak kok Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggakan yang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dek, Mang pilih. Siapa Ajeng ya, Mas? sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Nggih. Ayo Mbak Oriza. Yuk. Selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Dek Lintang. Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak, agak sini lah. Kamu jangan deket-deket Gading terus loh. Lalu apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Tremor. Wis Tremor. kono karep kono. Lo kae.
Apa sih? Grogi lho, Mbak. Ya, Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, wong cedak aku mesti bendina ngono lho, Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasane los piye? gitu lho, Los. Mas. Nek jajar dek tangi dek kalau paling piye ya. Aduh. Tekan lho, Dek. Lah iya to, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa to? Sebab Sebabnya sebabnya apa? sebabnya iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain gitu. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Ah, iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry to? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa iya. rasa cinta iya. dong, iya Thomas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning. Podang kuning biyen nggih. Derek, penonton Derek, kemawon. pokoknya Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh bawa ora langsung. Nggih. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Cik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Heeh. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi yo kae iki ya. Apa? Peksi ki apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. Bird, Kuwi apa? Peksi iki burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis tur mrak ati. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh mesti kuwi mambu-mambu. Mampu apa? Ora, kesel suarane Mas, tak mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh mbako. Ya wis ya gak diteruske ya malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. Golek isi podang jenar Ibu bunga tiku nyanding bisa dadi tamba
lanjut nggih, Mas. Nggih, lanjut no, mosok ya mung Nangani bawa tok. pamundutan saking sinten to? Saking Bapak. Pak Siswa. Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Nggih. Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. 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 Yuk, Dik. Yuk. Bisa awal. Nggih, sampun dipun pinangkani Pak Nggih, Siswa. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Matur Dek Lintang. nggih, matur sunanan, matur Nggih, sunanan matur. sangat Pak Siswa. Niku lho Mas Piantune. Beliaunya Nggih, Bapak Kang Siswa. Pak Siswa. Sugeng Nggih, dalu sampun Bapak. ya, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tesih enten melih Napa, masuk Mas lagi Gadi? niki. Oh, ada yang baru. Nggih, niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer dulu. Alhamdulillah Nggih, saking dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh, nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal tuk wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun nggih, pinangkani. siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih, Nggih. siap. Siap. Berarti hari ini jangan melumpuk ya, Mas. Mlumpuk Napa niki kathah niki jan tobat. pamundutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat ki jane iki. Wau wonten. Moga nyawiji diganti Ayang-ayang. ayang-ayang. Terus niki Enten wau Nyening Yen Ing Tawang. Terus kalih Enten Lintang Asmara. Nggih. Oh nggih. Terus napa melih nggih? Wau tesih enten nganu. Napa? Nidam Sari. Idam Sari Mas Terus niki Gading. terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh Sendro nggih. Nggih, senten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca malih? mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Bala niku kangge penutupan mengke niku. Niku gong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Ditunjuk mau, Mbak Ayu nggih. nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih Nggih. mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa, Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng dalu. Lawang yo kalem lho. Kan aku orangnya Lah, lemah toh. Lemah lembut. Lah, Ayo tenan. sini, Mbak Ayu sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Kaya wong bingung. Selamat malam. Selamat malam juga, Nika. Mbak. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya, nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem-kalem bertemu kalem ya, Mbak ya. Jangan kayak apa ini gile dia bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok toh, tapi aku cilik. Hah? Aku cilik. Ya aku karang gegeden rumangsa. Gak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten dawuh, Mas. Nggih menika apa to mau Gubuk Asmara. Mas Gadingnya bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono
aku ya ngomong ya. Nggih. Jan kalem. Kalem kok ya Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong lenjeh banget kalem. Nggih, wonten dawuh Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gede. Lah ketoke maido nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa, Mbak Ayu. Oh, jane iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Cantik, Cantik. Pinter we kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan ya. Kurang piye, aku segere kurang piye. Wow. Seger. Segerdu. Kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lak seger to, Lah ora iya. kuru banget. Ora ketok tremimih banget ngono lho. ya dhewe lek bersatu ki kaya belimbok karo macange. Heeh. Heeh. Dadi sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ora trimo to. Sakit hati. Cantik aku. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sing rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Jih, niki walaupun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mek apa? Lek mikmu. Mek. Mik. Heeh. Pokon benakke kerise ya ora apa-apa. Wis kena di iso dibenake Tugas dhewe. aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Nah, Kandhani. itu sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. golek duit dhewe. Nah, ini tugasku ini yang benerin ini. Lho, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benakke padake apa? Masa toh? Lho tenan. Tenan toh Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benakke sapa nek ora aku, Jajal. Ngapusi. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ora aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara Gek dipun samere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur. Ayo meneh. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ki Mas Gading rungokno suaraku. Iya, coba. Iki ora rono karo Mbak Lintang Oh, tak rungokake. Ya. Ya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu ki. Lingsep yen ke mutan. Piye? Oh apik. Apik tenan kok. Apik tenan ya. Apik tenan. Terima kasih lho. Sama-sama. Dulu kok saya kemu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh, nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya ya no. Ora aku kon Cocok glundung. kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu Bu. Hati-hati lho. Jangan ampun Neng guyu. guyune kae iki sok malati lho. Eh, Guyune iki sok Malati malati piye? lho.
kang Alah. Hah? Piye? Ora apa-apa, oh, terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Monggo Dik Lintang. Bareng. Heeh. Ben kompak ngono lho, ben kompak. Gelem bareng ora? Wah, gelem Mas? bareng-bareng. Oleh. Oleh Bareng banget. oleh, ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engko bok asmara. Nggih, monggo Mas. Yuk.